Undurya kaya amengku kok kakete Brajana Batan ken. Kersane Gil Kendri wekten ngajengane Sri Dana Pratapa sinambi mriksani Bedhaya Saripi kaduan beksa wonten ngajengane Sinalindra. Sinalindra ngamarta dupi prisa para Bedhaya Saripi kang samiya beksa yen kadulu penggalih sanata pindha anggem asmara.
warahmatullahi wabarakatuh. Bungah kang tanpa upama ing bengi iki adi bisa sowan ana ing kalurahan Bendungan kene. Sinengkuyung para kadang-kadang seniman-seniwati ana ing sanggar Joglo Prasaja kang disebutipun Simbah Sugiono Sakwanto. Kula ngaturaken sungkem pabekti kaliyan dinipun Bapak Ganjar Gegana ST selaku DPR Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Lajeng Bapak Kepala Kudo Kabudayan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta ugi langkung-langkung Bapak Aris Sawiudin SAG Ketua DPRD Kabupaten Kulon Progo. Langkung-langkung saipun Ibu Puspita Sari Apriani menika anggota DPRD Kabupaten Kulon Progo. Nggih matur nuwun. Langkung-langkung Bapak Panewu Kapanewon Mates. Langkung-langkung Bapak Babinsa Kalurahan Bendungan, Bapak Babikam Dimas Kalurahan Bendungan, langkung-langkung pinipun Bapak Lurah Bapak Mujiono Sarjana Ekonomi. Bapak Mujio Sarjana Ekonomi. Sekarang sing jenenge wong ngomong ki nak bola-bali mikir malah jejel. Langkung-langkung pinipun Bapak Sudi Wiyanto sesepuh Sanggar Joglo Prasaja. Nah iki no. Langkung-langkung panjenenganipun Ibu Sumini. Ibu Sumini menika kalebet ya anggota ya pengrawit ya juru silet. Menika kalebet bendahara langkung-langkung ibu-ibu waranggana sedaya warga ingkang rawuh ing dalu punika amargi iki ngene no adewe sowan rene iki tak disengkuyung amarga ya dibiayai saka dana keistimewaan Yogyakarta. Menika langkung-langkung menika kasugantawipun saking Undro Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta pun Bapak Anom Hartoyo Wijaya Kusuma saha rombongan matur sembah nuwun awit rawuhipun tepuk tangan. Iki ngene no adewe sowan rene karang adewe
Pandine iki bola bali ya sinau ana ing sanggar Joglo Prasaja lagi gandeng. Panjenenganipun Bapak Lurah Mujya sarjana ekonomi. Remen karo babagan seni apa wae ora beda-bedake kuwi agama, ora bedake kuwi seni jadilan, ora seni apa wae pancen budidaya kepara panjenenganipun Bapak Mujya sarjana ekonomi kelebu sesepuh sanggar prasaja. Dasare piyayine Pak sumeh terpepeh mongko gelem ngalah marang sepadha-padhane. Nggih Pak. Kula tak sesuwun muga-muga sakuripipun Bapak Mujya sarjana ekonomi besok yen to wonten gentosipun paling boten kados Pak Mujya langkung sae. Nggih to? Sekarang sing jenengane Pak Mujya iki Pak, nah kowe ngerti le ngasta wonten kelurahan apa-apa dicaki mongko ora beda-bedake kuwi seni jatilan, kuwi seni rontong, kuwi seni ketoprak kabeh dirangkul. Nah kuwi kena gawe tuladha yen to Pak Lurah kuwi dadi pengayon ing desa Mendungan kene. Iki kanggo gawe nyupport amarga akiyo ngerti yen to Pak Lurah kuwi remen babagan kabudayan seni apa wae. Iki nyuwun pangapunten nyuwun dana swanten pados pindah wonten kanggo sinasa sampun lenggah wonten mriki disupport to kanggo serpek saka. Nyuwun pangapunten Pak Lurah boten kok ateges kula murba kalih panjenengan boten namung kula menika ngertos panjenengan menika kalebet guru kula babagan seni. Kula badhe nyuwun dana swanten. Namung saderengipun panjenengan dana swanten sinasa para randhat kula ngaturaken wilujeng rawuh panjenenganipun Bapak Kuswardi sampun kersa rawuh wonten. Wilujeng dalu Pak Kuswardi. Langkung Pak Joko Metik. Pak Joko Metik ngatur wilujeng dalu. Matur sebab nuwun sampun saking rawuhipun Pak Joko Metik. Nah menika ngeten Pak Lurah. Nggih pripun? Wong kula niku ngertos panjenengan kula senengane niku kremanipun kok ketoprak moko gandrung dadi. Iki gandeng sinden kula niku nggih. Kathah kula badhe ngaturi sing putih kula boten mati jenengan apa nggih. Aspara dana ketoprak Sinomo. oh sinomo. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu saking Bapak Dinas Kebudayaan Majuwarto nggih Bapak Anom Juta. Ngendikane rencanipun Pak Dalan. Ingkang endah wonten nggih transitan sampun rawuh. Dipun dherekaken Bapak Yuli Kulanto ngaturaken sugeng dalu Bapak Anom, Bapak Yuli iki saestu saged napa yengaken anggenipun kala wingi maringi anggaran dana kagem Citarum Bapak. Nggih niki Niki saged napa saged kawujudan amargi nggih menika dados saking Bais menika
paring dono. Ji, meret, Oh, kok saged kawudan saged matur nuwun. Dina sampun paring mapinten-pinten langkung-langkung napa kemawon. Iki sinom pelok mawon nggih, Pak nggih. Oh, nggih, derek. Ajenge ketabuh bangsanipun. Oke, tak dadak napa diarani dalang ora iso suluk pelok. Warati lengkang centeng Pun anu mawon, pun laras riyin. warati lengkang centeng lima dadi piwulasa Alhamdulillah no, iki maragan meniki kerjasamane panitia Joglo Prasojo kalian Pemkal Kelurahan Bendungan ingkang dipun sesepuh utawi dipun ketuai menjadipun Bapak Krisdiantoro langkung-langkung Ibu Sumidi selaku bendara utawi sutradara. jroning pangunipan Dasar wiyagane senajan kok sepuh-sepuh nanging isih sehat semangat. kapindo sengkek mane Iki apik meneh nek setelane kendangku dipaske dadi ora runtuh kok. panutup kang pengen ojo
Nggih. Monggo pun. Yen Matur sekali nuwun panjenengan mugi-mugi awit saking dono swanten panjenengan rencang-rencang paraga ing joglo prasaja sekut gumregut anguti babagan seni. Matur sekali nuwun. ngapunten kula manggi Pak saking Gundel riyin. Kula tak jenengan. Matur nuwun. Sowan rene kuwi ya to. Wah, arep pamer apa? Adewe iki nyambut gawe mingkon modal nekat. Monggo njuplu prasaja kuwi, Pak. Kanca seniman dalang akeh pengrawit pinter-pinter. Aku nyambut gawe kaya ngene biyen ya beguru karo jenenganipun, Bapak. Junino menika kalebet buku Bapak guru kula langkung-langkung Pak Pambono, Pak. Sekolah babakan sabetan ya beguru karo Aji Rizki, matur nuwun. Ane ngopo kelakon wayangan seni kok sabetan kok. Nggih, matur nuwun. Iki ngene, Nak. Yo kanggo gawe nyugata tuprak caos darat iki sing sepuh-sepuh caos iki. Ayo. Jenengipun Ibu Tusri. Laturi Dono Swanten. Langgam. Napa to? Badhe ngaturaken napa? Nggih. Kalung mawon gelang kalung mawon. Oh, gelang kalung. Nggih. Menika derek tepangaken menika pun Ibu Tusri pidalem wonten ing Bojong. Leres nggih. Oh. Ah menika kalebet garwanipun ingkang Sto Kendang Jaipong nika. Tak delok ketok harmonis. Apa? Kula segerok niki alon-alon. Nggih, alon-alon mawon boten napa-napa. Iya, iya. Alon-alon mawon benjang kan dicukokke blubet. Thank
iki butuh sih. Ayo. Ora mokal yen to sing kenteng cocok kuwi nganti kipi-kipi mergo batin. Ayo. Aku ngono wis dhewe cengang kok. Durung tak opo-opo kok goro-goro. Ngene kecok kebucu lah. Coba aku tak nyetel kalau sedulurku wedok saka platahmu cilik. Sapa mah? Imbak pipit ora mring ngastonik wet karo aku. Kembangane opo? Langgam kang penting ati. Sing wet sapa? Lho aku. Nek dadi dalan ora iso duet iki ya kebangetan. Ten. Kalen kono. Bukane saka apa? Bukane saka Balungan. Slendro, Mbak. Pelok 6. Aku asline ngetes piyaga iso apa ora. Boleh yo iso pinter aku. Dasar aku wis oleh wangsit kok. Maksudto sesuk nak kowe kepengin dadi dalang wiyagane kudu saka tlatah Joglo Prasaja muni ngono. Monggo langgam kang kening ati pelok 6. Hati
suwuk celeng mogok. Tegese celeng mogok ora akur lho. Iki anggap kangen ning ati pelok 6. Iki nganu no wong aku krungu informasi yen to panjenenganipun Ibu Sumini kuwi uga klebu guru macapat. Dadi ora mengkor kabar kabur ning kudu dibuktekke, kudu dinyatake dadi munggah panggung. Monggo, pun Ibu Sumini kulaturi minggah panggung mangke duet kali Mbak Pipit napa sinten? Mangke. Monggo. Nyuwun ngapunten mboten kok ateges kula metu panjenengan mboten. Nek ngrekso. Nggih, kula niku kabar kabur sing kula tampa niku tak panjenengan kok kalebet guru macapat. Sinten sekondi. Monggo sinten semanten iki niku lembut guru kalih panjenengan. Mungkin panjenengan mboten iso mbuktekke panjenenganipun Ibu Sumini menika dono swanten mengke lah. Alah kula niki nek namung ngeten niku mboten bakal dibrik. Ya sak isane ora guru macapat kaya sak kembang-kembang wong aku ya nang. Kok niki di streaming lho Bu, mengke nganti panjenengan mengke gliyar ya. Nek kok malah masalah liyor mboten napa-napa, sing penting amplopane Apa wonten niki apa-apa. wonten aturan Bu. Niki mengke ora wiyoga ora sinden kok nganti wonten tabuhan sing kleru utawa sinden sing kleru. Niku dipotong 1 senten. Alah wong duwite niku tenggen kula kok dipotong pribo. Nggih kula mboten napa-napa mengke tak gubuk kasmara ning kula ya karo Mbak Pipit lah, Mbak Pipit mumpung ketemu Mbak Pipit mriki Mbak Pipit. Nek rasa basa karo kancane kok. Wong niku dasare nek kali panjenengan niku pun kanca lawas. Alah wong riyen ten isi niku bareng kok. Isi-isi maksude. Nah, Mbak Pipit niku isi kampus ten mriko nggih to. Universitas mriko. Nek panjenengan isi Dondro. Isi dandang. Nek ketoke malah dalane isi-isi. Monggo Pak, ayo Mbak Pipit kok ndak tak monggo-monggo rasa basa Mbak Pipit. Monggo Mbak Pipit. Margane jenengan niku diantu-antu Pak Joko Metik mboten pundi wis kondur kok. Selamat malam Besti. Monggo. Iya Besti. Nanti kelatur minggah. Selamat malam Mbak Pipit. Nah ngene iki ya kaya masuk dulu kok piye iki lho. Oh lho, aku kaya ndul. Wis ra apa-apa mumpung awake dhewe ketemu senajan tok aku ki ora iso nembang. Aku ya tak mbeguru karo Mbak Pipit. Olah nggih, Nanti